gawe lagu ya. Aku sangka itu hanya Oke, kok tak sepil lo kok. Iya, promo aku penonton full. ya tak serius dalam bukan sekejap matur nuwun masih duit kenakalan wis cair. aku durung cair Pak Urung urung yo takono Bu lagune apa Rasido ki paling sik masih lagune apa kadung mandek iki piye to Angelina oke siap. heh napa oh seri minggaten pundi Pak tuku terasi jare ada ono lah ngono lho Pak matur nuwun kami persilakan nyawer sekaligus dengan permintaan lagunya Sri Minggat. Yang bersama Sanari Cinta Jawara yang cantik jelita Sri Kandi yang satu ini Ayo kak kepen nyawer apa? bersama Udro Kondo Harus iki lho reke iki lo cahe ayo yo setelah penampilan dari Saudara Cinta pemain dari Barongsai persiapannya tampil di Sana Bagara jadi kami mohon persada-persada dari Barongsai untuk tampil di Sana Bagara tampil dari Saudara sebuah penampilan Barongsai setelah penampilan dari Saudara Cinta dan nanti untuk komunitas batiknya nanti pada pertunjukan Antar 5.000. Angelina. Oke, merapat. Saya terima di bandara saya. Iki wis dadi uripku. iya Ayo, wis lomat ya ngono guys, ora ngono air ini bareng. Yes, Oh, penak nonton wis limutan dibanding ini. yo ngono kok arek iki sangune Riyoyo, Pak. Asli. Sampun dari Yoyo masuk 5.000-an Sampe kok tak lurus tengah. aku pujon loh sampai ngantang Iya. iya wis beto wis Lanjut. iya baik masih Saudara Cinta Jawara Putri sekaligus Sri Kandi yang cantik jelita bersama
Idolane batu iki. Dititip dong bro ya. Apa titipin aku gak balik temenan kok. Tak tunggu balik. Ngene iki kok titipin aku ya gak balik temenan ta. Duwe temen-temen. Oh, lagi dititipno. Iya, suwe-suwe lho. Parane bolongku iki ada kok Malang. Nanti kakaknya capek. Ada kok Malang iki lho. Ya mending tangan naik sapa naik kok kuwi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sampeyan gabung. Jangan lupa untuk bahagia. Ayo Ya duwe kene iki aja kate titik-titik nang aku lho ya. Ora balik temenan ora balik. Iya. iso setina ping pitu yen aku tusaku Masa aku ora bakal kandoli lupamu ninggalke aku wis ngilangi sampurno senajan tempat loro aku raposo saking sliramu sing tak jauh jujur hatimu uku sliramu racitra senadyan ada ekono sliramu kansaku paten ono kita saja sendiri lagi Tuhan kirimmu mengerti diriku tak mungkin kita terus begini
apa mana bawa loro. Serahkan saja pada yang di atas sana. Oh, terus saya. Nah, sing di dhuwur ya diwehi masih. Dana kenakalan jare wis cair. Ayo Pak, Sing dhuwur diwehi no. sing dhuwur ki yo iya lah. Ngono lho. Napa Pak pamundutane? Ora rugi Sito lho, rada. Sito Pak. Matur nuwun masih. Padengane kok setengah sebulan paling. Kenakalan wis cair. Iya. Ayo lanjut. Iki sadurunge barongsai wis siap iki. Ini pegel iki. Barongsai ini. Ayo yo. Hadirin saudari kita Jawa Putri yang menjadi jalita bersama Udro Harum. Yen Allah seliramu wis adori oleh bojo sing tresno sejati ora sante seliramu digawe ora ulung saiki ayo masih. Jadi kan oke siap. Mari kita sepil mari. Riko Chandra. Mene bantengnya mene di Gedang. Di Gedang. Kita berdua nih. Ora perlu diketuni janji kubiyen aku satu ngenteni Lan aku buka dadi jadone. ragen obrawane tak enteni randane umpama Sampeyan sabareng ngenteni ning nyatane wis aku tulus lan suci sing tak suwon sing kate pangapuran Sama tresno bojoan salawase iya Iya. Mas Dek. gak ono mimik Mas, bae Mas. kaya wis drama sing keringetan drama Kudu tak genteni. aku butuh admin ya lowongan admin kagro Lah. Mbak Cintai Napa, Pak? admine sing napani dhuwit kok runtuh Rara jonggrang Mas. sik masih roro jonggrang sing dhuwur gak disawer ta sampai meneng ae Ben kula mboten saged pencak lho Pak. Belah. manut ae wis manut cah-cahke ayo
Dado kresek kayak. Yuk bersama Sri Kandi yang satu ini saudara cinta yang tadi terlihat bersama Putra Kondo Harum. Roro jonggrang kowe panjenengan ora mokal aku nagagas marang wadano prajuritmu kalah pedang mula kowe ganti wanita boyokan Tobat kowe wanita keparah ora ngerti yen lanake jagat masa iya mergo aku putra ratu Damarmaya kowe aji Sabadung Bondowoso Roro jonggrang manut sona pundhut garwa Jaka Bandung Jati siwu oh alah mas peh aja dibutuhan pintenan iki hah saweg galing cekno sak cerita kene ra aku ra melok-melok baik masih bersama Sri Kandi yang cantik jelita Mbak Cinta bersama Putra Kondo Harum. Surabaya di alika dijajah wong londo ana bocah gagah
Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Saudari kita adalah pengurus Kuesta Penawar ini bersama Putra Juara. Kami tampilkan. Siap. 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 Baik, sekali lagi sama-sama teman-teman meriah. Penampilan kita, Sri Kade yang dari Telina bersama Putro.